Seneng mboke lho. Pira kuwi? 200. 200. Nek apa wis? Gak mau berlanjut. Yang hasil. Pira kuwi? Ya, pira? Wes. Cukup. Cukup ora? Bandar kene. Nang mungkul. Nah. Pira lho. Lah pira kuwi? 200. Pira? Bang jejere mah. Pira kuwi? 200. 300. 300 apa? Indonesia. 500 euro. Pira? Lu bagian oleh. Hah? Sing urung kebagian? Eh? Sing urung kebagian. Piye? Wis kebagian. Wis. Piye? Ora kuwi. Wis kebagian. Ya 250 selawe iki. Emang ewu. Arep wehne aku. Panjaro. Lah wehne sapa? Eh? Arep mbok wehne sapa? Wae kasihan lho. Oh, wehne Mbah Kadian. Oh, pinter. Jaluk duit batek kae tawa 1000-an karo 5.000 dadi 300. 300. 200. Bagi aku duit. Piro bagian kudu? 1000. Heh? 1000. 1000. Lha piro? Pidul. Ya? Bagian piro? 1000. Jaluke piro? Bagian 1000. 1000 kan wis akeh. Aku sampe mbah. Nggon aku kok tak mbah dhewe lho, Mbak. Mbah dhewe. Oh, mbok diumbah. Soale enek liyane sik. Wis bahasa bagian piro? Padha 1000. 1000. Piye? Padha 1000. Kok saiki mung bagian. Lah njaluke piro? Jangan terus-terusan ngomong.